Samigaluh dengan judul Dawuh. Laskar Langenkusumo adalah prajurit wanita yang dibentuk dengan seleksi sangat ketat, yang diambil dari kalangan rakyat biasa dan para wanita bangsawan. Mereka memiliki kemampuan perang yang luar biasa, pandai berkuda, dan terampil dalam menggunakan senjata tajam seperti panah, keris, senapan, dan tombak. Sebelum penyerbuan Inggris ke Keraton Ngayogyakarta, Laskar Langenkusumo bertugas penuh sebagai pengamanan benteng keraton dan melindungi Sultan Sepuh. Laskar Langenkusumo selalu taat dengan sumpah mereka dan tidak takut menghadapi kematian di medan perang, membela bumi tercinta. Bapak Ibu penonton yang kami hormati, inilah penampilan dari Kapanewon Samigaluh dengan judul Dawuh. Selamat menyaksikan.
babagan seneng utawa sengit. Iki babagan sapa sing kenapa? Coba pikir. Yen awake dhewe tetep bela Sultan Sepuh sampe srike kuwi. Awake dhewe tetep bakal tuses. Monggo widuri kudu tetep slamet. Kula pun tunggu kabeh ketinggalan bapak. Bagus yen kowe wis tunggu kabeh. Udahan sandanganku. Seleno. Panah mentresku. Kowe tetep manggone pengaruh iki. Boten saged, Pak. Jagat kula sampun cinecap Prasopo. Prasopo. Prasopo apa? Arep belani kraton sing sedhela oleh bakal dadi lebu. Kowe arep totoan apa kanggo kekuatan selesane kanggo kuwi? Yo, Kula boten belani kekuatan, Pak. Kula belani kasudungane Sultan Sepuh. Belani derajat Ayu Biomarto, Pak. kuwi dhewe. Tak kandhani. Wong-wong Inggris kae padha nggawa mriyem. Nggawa prajurit sing 5.000. Ora bakal bisa ditembus. Belani Sultan Sepuh teges kowe golek patimu dhewe. Kula yen kena tak kandhani. Manut ya. Manungsa marang tatanan anyar kuwi. Tatanan anyar. Tatanan anyar kanthi manut kalih pokok menapa nika, Pak? Bapak pancen sampun kelangan kapercaya. Namine condong maksudnya orang Inggris miduri. Kula boten ateges ajeng wani to. Kula sampun tresnani dadate wong tuwa kula. Kula wegah tuh. Yen ilmu ra pengaruh dadi kalangan patunan dadi karo beli. Iki dudu tembunge anak prambengan. Iki kanggo slametane kuluwan golan kawula pengaron. Kanggo kula boten, Pak. Yen benteng coba jebak. Gulung kula kan bakal dadi namane Sultan Sepuh. Niku tekan-tekan lawan Kusuma. Ning kowe kuwi bakal mati muspra. Mati sing tanpa sing getuni mituri. Kue becik. Rogo kula dadi bakal ning pataran kejaton. Tilibah urip mulya nang dadi bosone wong kanca. Yo. Pancen kowe kakokan. Mangkat. Ning kowe wis tuju anakku meneh. Bali oke dhewe gak kaya cocok.
sasi pernah digarap sari. Zaman lagi butuh ibunya tetap nang kene. Yen kowe ngerti. Kenapa kudu arep balik nang Yogyakarta? Kahanane lah. Perang gede wis ana ngarep lawak. Mikiro anggone awake dhewe omah-omah. Nanging kahanane saiki wis beda. Kowe dudu wong wedok kabeh pamane. Ono anake awake dhewe. Apa kok kira aku bakal teget? Lok bojoku sing lagi bobot. Gowo berjalan jarane sak tengah perang. Iki dudu swara tuh. Iki jogo tangan omah. Apa sih cek bayar tuh kan nomor 11. Kalau bocah sing durung lair iki. Yo mergo senani bocah iki Kak. Aku wegah yen anakku lair ning bumi sing derajate wis dicari-cari karo kanca. Aku uga wegah yen anakku ngerti duwe ibu sing gak cidro mergo medhot supaya marane dirmanto Pak. Kowe kok ketinggalan. Kang aja. Wong lanang sing paling jembar atine. Wong kowe sing gawe aku ngerti rasane ditresnani. Sekarang ibu. Aja nanti ono wis utawa kawan sing keponakan. Yen pancen aku wis mangkat aja. Nanging janji siji karo aku. Kowe kudu tetep urip kanggo omah iki. Kanggo aku lan kanggo anak awake dhewe.
Sultan Sepo wis pasrah. Oke, iya. Sultan Sepo ora pasrah. Iki Saswito. Ya wong kakakane wis ngrawasi nanging nanti baline laskar pehe. Menawa iki bakal dadi cerangan musuh. Yang pecah perang kutha kono. Kapan kene iki mesti bakal dibabrak. Lan awake dhewe iki wong desa. Banjur awak dhewe kudu kepiye ta? Apa dhewe kudu mlayu? Keboyo sing bujeng ngono kan kene. Sing jalani ya ngomong anakku semua sing balik kene. Kulo. Apike dituri sak kanca. Kudu bali ora kan kene. Bener kan? Dasar cire. Mas kapan iki semua kuwi beda. Aku laprojo. Ojo kowe. Kuwi duri sak kanca kuwi pancen makhluk kene. Berarti dheweke hak kembali meneh. Dheweke kuwi prajurit. Wajibane wong perang. Ayo kaya awake dhewe iki sing isane menado. Ayo awake dhewe iki sing bakal dadi tunggal. Nalika bumi kuwi yang semangat memotor. Gampang macul kuwi iki. Jelajahke maneh dadi gampang perang. Nek awak dhewe iki ming menang. Bakal celaka. Nek dhewe lumawan. Mesti mundur sepro kan. Ojo wedi marang ayo sing mesti kuwi. Nek kanggoku. Widuri sak kanca kudu lunga saka papan kene. Bener kan? Kowe kabeh ora perlu surat. Aku sak kanca ora bakal merdekake bumi kayamu. Lan ora bakal ono sing bakal dadi tumbal ning papan kene. Kowe perlu kelompok Bayu. Ojo gagas banget. Kok dari wong ngono iki? Kok bisa balik meneh balik iki ngono nek? Iki kapan bae? Matur nuwun. Semoga aku kira sepanjang sing ora sakit. Kowe kabeh duwe tenan. Dene rasa ayu manusia. Nek pancen kowe ngerti. Kowe kabeh adake lunga saka kene. Cuman apa rika aku? Wes, aja mlebu jodoh dhewe. Aku Widuri Gendhes lan Cepoko. Mesti bakal bali saka papan kene. Aku ora kancaku mesti bakal lumah. Bali sak kanca. Jeruk pamit kene kabeh. Mbok menawa kowe wis ora bakal bisa ketemu aku meneh. Maksudku kalau kok piye, Bayu?
tak jaluk rumah kancamu, Nduk.